Ah, ini poin lagi nih, Pak Widodo poin. Kira-kira apa Pak Widodo? Sidat. Oh, jadi bekas santai baik, dinikmati. Yang namanya strike itu dinikmati. Joget susu. Anak ke susu itu kuning pasar baik. Gede berarti. Telane 2 kilo. Terus. Wah, ojo endi? Eh? Icol piye? Ojo disabetke. Enteng wo. Eh? Endi? Isen endi? Rung ketok kok. Hah? Ayo dimong, ayo mlaku ngulon. Terus. Jare 2 kilo, 2 kilo apa 3 kilo? Gede toh? Karena sing pertama mau gede ndi? Hah? Terus. Terus. Terus, dah pas tarik ngono kuwi tarik. Wah, ombake tekone tarik. Lah wes rong. Woi woi. Tancep kese. Oh, gene cilik. Ngomu kaya gede. Wah, tikus. Wes. Lek gunting. Lek karo ajar nek oleh pari lim nganu lho. Nih Pak Widodo dapat pari lagi nih. Ah, lagi nek kowe mau kaya muni abot. Sing-sing njaba, kudu sing jero sing njaba. Njaba. Dadi iki diwalik sik. Nah. Nah, kuwi ya biasanya ana loro nek lanang iki loro. Oh, ana loro kuwi. Isih-isih ne. Nah, kuwi di anu kuwi. Entar. Entar ya wis copot nggon lambene. Nih. Ada 2 pusaka di pari ini. Eh, copot. Ngene olehne. Paren. Heh? Lho, mau kok abot banget ya. Lho, kowe ngomong muni 2 kilo. Timbangan lambe urung munggah wis ditimbang. Ora mung siji kuwi, sing siji wis kethul kale. Nah, kuwi. Karo kowe ajar esuk. Kengkok-kengkok ya apa-apa, ben kendo bolongane. Nah. Oh ye. Udah dapat 3 pari. 1, 2, 3. Apa kuwi? Oh, bukane go iso to.